Honorable Pan Manta Resume. Quedan Juan Julia en Tincón Gacha. Angin kula ngabiyantara wonten ing arsa paduka menika mboten wonten ingkang jiwani mboten kathah lumen kula ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten sakandhap kepada paduka sinuwun nuwun paman sampun wonten namung kawasan nuwun inggih sanget angin kula angin kecawi saking menit tanpa paring solopat rawu wonten ing praja aman wonten wigatos mrapa pak inggih sinuwun kula badhe matur papakan negara Ngastina menika sampun kabedah dening Petru kalian Petra menika sampun gonjak Ratu Tanuwati. Menika menapa leres paman Arya Sumbi? Inggih kula menika mboten goroh menawi goroh jangga kula dados pangiwang-iwang paduka. Ya ibu ku. Bar popoh. Apa siang diyuki kaya saat asing betro itu iso muka rojo mesin loyang? Bah, babar pisan ora. Betro hamu sesret hitpal, tangeh lamut, bedah mesinu, sing tindel ngopo. Paman kaya sumi. Kulawan kengkau sini. Langsung menutupkan jagot jurus ino menikmu rambung tiang bakan penopo Petruk menikmu rambung takut usah Petruk menikmu beten tiang bakan menikmu kali anoman sini kuning dipamah senadyan to projo kamarta wekdal mriku ugi keaman sedhum mboten sanes orkan jimat kali masada nanging saged dipun ing sawangi kula bakal atur pitulungan dumateng kakang Patuk kau ningani surasani punawoto.
lajeng sundrut Asurya Patu Kosin. Kiai Ratu, apa Kiai Ratu? Surasa ning ngawur. Yen to kalen bali Petro bakal anglubi gambar kencana Ngamarta ya. Batur terus iki ya rekoso lho, Den. Sampeyan ora nglakoni. Niki lara kok. Ngelara, Den. Nangi ojo kelandhono. Yen to wis wedah ati almomongi Pandhawa, omongo. Ojo muani pengin ditampar Amarta. Kula niku kok ora pengin ngomong Pandhawa niku mboten, ning ora ketang sedhela. Tak silihe gambar Ngamarta pripun dulungke ora ketang sedhela wis to sing mbok delke opo iki lho ngopo lho ndoro sing werku ndoro kandha sing tok ndelke opo iki ning kiyaku dhewe lho nek perkara golek kamukten iki aja gagas Adi Trabas dasis. Tetep kudu ndak trabas. Yo. Oh nek tok ora, nek ora itu tak obrak-abrik wedene kula kudu nungkul nek sampean iso mateni niki. Aja mati mati. Eh? Aja mati mati. Oh, anu stroke mawon, rasa mati. Cetuk. Masuk angin ngono wae. Eh? Masuk angin. Masuk angin ki lara sing gampang. Lara ki siji ning temonjo ngono lho. Setruk. Pun asal ora. Etuk ora. Iso tanding Werkudara. Ah silakan. Bakal ndak tandingi Kyai Werkudara.
Iki kena diarani guna tali krama iki ya ngene iki apa-apa pasrah. Nggih. Pasrah tegese sampean ora bondo kalani karo Petruk to? Kaya mangku. Nek ngoten ora ketang sedelo. Negara Ngamarta ajeng kula nunggui. Ya ora dadi apa wae. Yang ya ora manusa. Iki pripun ten? Tambah nono. Kang kok ditambani ngamuk neh. Wah, ora. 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 Sedane Petruk bengi iki mandi. Mari.